Yuk, aku sego tumpang. Kayak digrujuk kayak biasanya ya. Digrujuk apa ki? Grujuk teren lho, Yu. Digrujuk sambel to, Beh. Ya makane aku ki takon digrujuk apa. Mergo ki sambel iki urung mateng, Di. Piye to ki? Mateng kaya ora bareng. Dan nanti kira emang. Wong budal dhisik malah ora enak teko iki. Gendut kok enek rene to? Rong enek wong rene blas. Iki yo ngerti to aku lagi tas dasar. Iku gek semaput nang dalan. Jatuh tak barengi mang sakne. Loh. Lah kene sikile gendut to. Piye to cah kae? Didoli kok malah ngalih. Pokok mangan nek adung cocok. Angel ngatur cangkem. Nek ora iso ngatur, tak atur apa cangkemmu. Bos iki bebek ya? Bos. Aku di ora wani mangan bebek. Lah nyapa? Asam uratku dhuwur, Bos. Bos. Apa neh wi? Ayam iki jare bebek rawani. Beh, apa meneh ayam? Malah rawani aku, Bos. Pola makan kudu dijaga. Ane kuwi. Ayo. Piye tok ki? Sapa sing ngongkon kowe bathuk karo kene? Lah nek apa to, Bos? Jarimu warung lor pertelon.